Piang's Video Debate Channel. Sumsarining sesaji maweraras renaning ndriya kangge cakeping pagelaran kuda kepang temah dumadi bebandan lan taisen candrane mangsa kala padhepokan Pulisari hanggambaraken satrio ingkang hanggayuh putri Ngawenda Sulistyaning Warna kanthi mlebet sayembara rinangket astane dilebetaken sajroning pakunjaran dasar satrio ingkang gedhe TKD madhep mantep panggayuhe saged tuwal saking bebandan nuli medal saking pakunjaran podosakan sepodosak naliko geger wonten sama dianing berapar pataran Thank you.
maring bebanten wonten teja nglai sundeling awiat gumebyar hamadangi jagat sanes teja ning kegodongan sanes teja ning kewan galak teja ning putri kang endah sulistyaning waru lamun kladungan condro Bindu widodari ingkang medak saking karang kawidodaren. Kesu Dementin video ini.